Bon. Turu to, Lek? Lek. Waduh. Aja-aja semaput iki. Yo kabeh iki dirawat sithik, mboko sithik. Nggih, leres Bu. Kula sak rencang malah matur nuwun niku sampun dipun biyantu ngrawat dalem ageng mriki. Iya lho nek ra kaya awake dhewe sing ngrawat kok sapa meneh ya. Mana to? Apa Gir? Lek Bon kok pripun kok ketoke demam niku. Wocule bola-bali mboten bereaksi niku. Lah nang ndi? Penting. Pak, jenengan iki sing mburi kono. Nggih, ampun sewu Bu. Ket. Pak Bon iki lapo lagi ono masalah to? Salah nopo to, Bu? Wong mirene kula ndek kene niku malah ajeng bayar kebon. Bayar kebon piye to yuyu? Awang dulure arep mulih nyang desa wae ra iso. Lek Bon kuwi ora duwe duit nyangoni mulih nyang desa. Apa jojo mergo kuwi. Wis ngene wae, Ker. Iki tak wenehi. Tulung nolek Bon, ya. Gen kanggo sangu sedulure mulih saka desa. Ben ora